jane anggugah rasa tresnoku ngambar arep tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce dak gantiane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresna kang dahu tanon mulia mung sira wong bagus kidung asma sejati ngaturaken izin dalu kadung para undangan sedaya mawon ingkang sampun rawuh nggih. Gambar arep tanku jiwa kapan memanisi sekar mekar lan melati rinonce gantiane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang dahu tanon mulia mung sira wong bagus ya sekali lagi kidung asma sejati. Ayo mas gambar arep tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce katon ginelo gantiane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang dahu tanon mulia mung sira wong bagus tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang dahu tanon mulia mung sira wong bagus tanon mulia mung sira